Utawi kikupat martelake perkoro ngalal muridi kang wajib yang atasi murid santri kobla ngamali yang dalam sadurunge ngamal wabak dahu lan dalam sad uwisi ngamal wafihi lan ing dalam ngamal apa yang dilakukan murid sebelum, setelah, dan pada saat bermal iklam ngorono siro yen anna aulama teman setune luweh utama utane perkara ya jamu kang wajib sawal murid-murid qoblahu endam sadurunge ngamal yang perlu diperhatikan bisa iri auqati endam sekerine pira-pira wektune murid qoblahu oh qoblahu ma yal jamul muridu kol bahu ing hatine murid bisa iri aukoti dalam sekerine piro-piro waktune murid iku alkona atu nrimo iku alkona atu nrimo kona'ah ora kona'ah karu perkara dunyo tapi bi ilmillahi kelawan sifat ilmune Allah kona'ah kelawan sifat ilmune Allah. Allah Maha tahu, wis. Iya toh. Wong maca dakoh, Allah Maha tahu. Waqafa billahi alima. Kuwi duwe haja to apa kok kapi. Wis Allah wis ngerti. Ora kona'ah utawa nrimo sapa murid bi ilmin kelawan ilmu utawa sifat oleh sifat ngawurine pangeran ilaman kejaba ing wong laya khofu kang ora wedi sapa man illallah kejaba Gusti Allah illallah kejaba wetine nang Gusti Allah utawa diweruhi gurumu syukur trimo lek diweruhi wong ngoten maksude tapi percaya oleh Allah ngerti semua hajatmu semua akan diijabah oleh Allah saat durungi ngamal duweni rasa ngoten niku mengko mesti diterima oleh Allah wala yarju lan orang ngarep-ngarep sapa wong illallah utawa murid illallah kecoba ngarep-ngarep Allah wa amma man sejana pun tai wong khofa kang wedi sapa man wedi sing diwedeni kowe ora wing sakliyane Allah, wedi karo makhluke Allah. Wa ta jahulan amri masyhur. Sapa wong kuwi kowe? Ruwi wong liya. Istaha mongko seneng sapa wong
istaha mongko seneng sapa wong itlahu ing oleh ningali goer ngalamaha sini akhwati ngatasi piro-piro kebagusane piro-piro tingkae murid. Lek pengin masyhur kaya-kaya kur pengin ditingali menungso. Paingkana mengkelamun ono wong iku fi hadi rutbati yang dalam iki tingkatan. Nah, tingkatan iku yang menukui. Fal yuljim mengkona temno sopa wong kolbahu ing ya kolbahu. Ing atine wong to murid. Karo hada dalika ing sengit mengkono-mengkono istilah. Istilah anu ala makasini akwalihi. Sing delok wong liya. Atau itlak. Fihi kang tetep ing dalem itlak min khotorin nyatani bahaya min khotori ta'arudi nyatani bahayane din pintokake atau dihadapkan lil makti maring bendune Allah lil makti maring bendune Allah wa ikhwatil amali lan lebure ngamal cukup ditetapkan kepada hati kita bahwasanya dilihat pengen didelok wong kuwi ndadekne bentune Allah lebure amal wal yuraqib lan becik nginjen-njeno sapa murid nafsawi ngawadine murid inda poanti inda nalikone kira-kira taat muraqabah nginjen-njen alangati mati kang agung asyaqati kang abot taat iki abot pekerjaan yang besar yang agung. Maka setiap apa yang mau kita kerjakan dikon muraqabah. Fa'in nafsa monggo teman setune nafsu iku takatu parek apa nafsu iku tuli umum apa nafsu mergo nafsu itu nyawai diri ini di dalam pikiran kita kok umpama ditampakkan itu seperti air mendidih simulak malik nanti itu khirson krono gerangsang atau seneng ngalal ifsa ingatasi kundang utawa ngetok ake amale rembagi mongko sayuk jowo ayu sabita iento notepake sowo murid kota mahu ing delamaane murid imane maksudnya tembung kodam ini sing dikasne wasabit akdamahum intan surullaha yang surkum wa yusabit akdamakum ae yusabit imanakum kayak gue nulungi Allah ya gue Allah ya nulungi gue terus dadek ini imanmu gue tetap nulungi Allah ini pripun ya nulung agamane Allah melok-melok cawe-cawe ngene dakwah ajak-ajak ning kebaikan menuju dateng Gusti Allah niku jenenge nulung Allah wa ya tazakkar lan eling sapa murid fi muka balati anjome amalihi ing dalem bandingi agunge ngamale murid kulalake pi kator kirat ngamal-ngamal pas ngakoni taat diiling-iling ana akhirat wa na'imal jannati lan nikmati swarga abadal abadi ing dalem selawase lawas gak enek akhire ning swarga iku nikmate gak enek akhire lek wis mlebu swarga ora bakal wong niku iso metu saka swarga selawas-lawase iki akhirat niku masa yang tidak ada batasnya. Wa'azami hudzubillahi lan bandingi kelawan agungi siksoni Allah ngalaman yang ngatasi wong telah barang burih sapa man bito'ati kelan to'atin murid atau man sawaban ing ganjaran sawaban ing ganjaran min ibadihi sangking bira-bira kaulani Allah Tumayul jima tumulina tepono sapa murid kalbawe ngatine murid
Zalika yang mengkono-mengkono ayyusab bita kodamahu waya tadakaro ilakhirihi. Terus perasaan itu digowo badal firogi yang dalam sausi rampung, rampung mengto'at, rampung ibadah. Hatala yudhirahu sehingga ora merti lagi ngamal, ora merti lagi sopo murid yang ngamal. Walaya tahaddas hatala yudhirahu hatala yatahaddas wala yatahaddasalan ora cerita-cerita sopo murid bi kelawan ngamal. Lek uang niku angen-angen tentang apa kuwi amale ning donya iki ben langgeng selawase, kuwi ojo gampang-gampang mertelake, ojo gampang cerita. Wa idza fa'ala dikane agawe sapa murid jami azali kang sekabehane mengkono-mengkono yusabbit akda malah kodamahu ila akhirihi fayambagi monggo saejo waya guna yen tono sapa murid iku wajilan duweni wedi, iku wajilan wedi min amalihi sangka ngamale murid kho ifan tur wedi, kho ifan tur wedi yen ana utemesine ngamal iku rupa mata kholahu tur kadang mlebu opo ngamal ing wong utawa murid minar riai saking kalbun riya al khofi kang samar, al khofi kang samar malam yakif ora lain ora mandeg ngalahi ngantasi ngamal di saat beramal, maksudnya malam yakif ngalahi selama amalnya masih dikerjakan tanamkan rasa khauf niku. Fayakuna mongkono sopo murid iku syakan jadi mamang fiko buli yang dalam katrimoni ngamal warot dihilan katolai ngamal ragu amalku ditompo opo ora, amalku ditompo opo ora bentu urus akhirnya tenanan muja wijen termenangake ayakuna yang to'ono sawa Allah Gusti Allah iku kota akso temen ngitung sawa Allah ngalehi ngatasi ngamal kang samar niat kerentek-kerentek ning jero ati diitung karo Allah syak termasuk rasa iki engko ditompo ora ketakutan kepada Allah ning kabeh dinilai karo Allah piniatil khofiyati ma ngitung ma ing barang ma kau tahu kan dendoni so Allah ing ma biha kelawan isine niat, biha kelawan isine niat le elek samar le dibendu ya akhirnya le dikerentek nih terus akhirnya suwi-suwi lah jadi diapi-api nih warat dalam nulah so Allah amalahu ing amale murid bisa babiha sebab niat khofiyah niat-niat sing Allah waya kuna lan ono po hadha syaku iki wisyak wal khofulan wati iku fitawami setelah beramal pun konjogo rasa khauf rasa takut ditompo ora dipasah wa amal ikawi kawitane arep ngamal berarti utawa di awal awal di ngamal iku payaku numongko ono sopo murid ono iku mutayak tinan yakin ketika kita mau beramal ngawati ngawiti niat yang kita masukkan dalam hati itu yakin yakin annahu teman seni murid iku mukhlisun ikhlas iku mukhlisun ikhlas jadi lek neng tengah emang kudu waspada. Neng tengah-tengah arep sholat niku biasane Allahu Akbar niku harus niat bahwa kita mau sholat. Sholatnya kan neng kono neng isine niat lillahi ta'ala niku bener-bener dimasukkan di dalam hati. Ora neng jero ati ora sah sholatnya. Kemudian di saat kita melakukan di tengah-tengah kita melakukan sholat niat emang kadang wis ilang. Itu dimasukkan rasa waspada, ketakutan, ditompo atau ditolak, itu juga dijaga saat
menjalani sholat niku wau. Oke, terus akhirnya sik tetep dievaluasi. Engko aku wis ngamal api-api, jangan-jangan ditolak mergo tahadus, mergo izhar. Nanti carane murid niku menyikapi apa yang dia amalkan itu yus awet, mulai beramal, akan beramal, mulai beramal di dalam amal, setelah beramal kon yakin di awal amal itu kata-kata niat ikhlas lillahi ta'ala mayur itu legesi ikhlas lillahi ta'ala ini ngomongnya mayur itu kalih orang ngarepake sapa murid diamali kelawan amale murid orang ngarepake illallah kejaba mung